Salam budaya. Selamat malam pemirsa sekalian dimanapun Anda berada. Bertemu kembali dengan Joko Bayu Channel. Pada malam hari ini saya sengaja akan mewawancarai seorang abdi dalem Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat, yaitu bernama Pak Raden Tumenggung Pujo Prastyo Dipuro ya. Nah, ini juga terkait dengan sejarah penyusunan legenda Tegal Made, di mana pada malam hari ini juga didampingi oleh narasumber saya Pak Kentut Susanto. Beliau adalah seorang pengamat budaya Jawa. Nah, untuk mengetahui lebih lanjut, saya akan wawancara kepada Raden Tumenggung Pujo Prastyo Dipuro, adalah salah seorang warga Tegal Made ya. Sehingga nanti apa yang kami perbincangkan ini menjadi sebuah referensi atau catatan pengetahuan bagi pemirsa sekalian, apa dan bagaimana sebenarnya tugas-tugas seorang abdi dalem Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Mohon maaf, saya wawancara ini dengan berbahasa Jawa, bahasa Jawa Kromo Inggil ya, mungkin dicampur dengan Ngoko juga, dan nanti Pak Kentut juga akan melengkapi di dalam wawancara atau perbincangan pada malam hari ini. Matur nuwun Mas Suroto Mas ya. Matur nuwun Mas Suroto, biasanya dipanggil Mas Suroto ya, tapi gelarnya itu apa Mas? Keras Mas ya? Raden Tumenggung Pujo Prastyo Dipuro. Raden Tumenggung Pujo Prastyo Dipuro. Pujo Prastyo Dipuro. Mas Suroto, saya panggil aja Mas Suroto. Nggih. Matur nuwun, kula sampun ditampi panjenengan wonten Joko Bayu Channel niki terkait kalih tugas-tugas seorang abdi dalem keraton. Pak Suroto ya. Mungkin panjenengan saged nyritane dan kula ajeng tanya jawab nggih. Tanya jawab tentang seputaran tugas-tugas apa itu seorang abdi dalem. Panjenengan aslinya Tegal Made, Mas? Tegal Made. Nggih. Lahir tahun pinten, Pak Suroto panjenengan? Kesupen. Kesupen nggih. Oh nggih. Umure pun pinten sakniki? 77. 77. Nggih. Mas Suroto, Pak Suroto panjenengan mulai bertugas sebagai abdi dalem Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat itu sejak kapan niku, Pak? Keras nggih, Pak. Ngeten nggih. Dalem dados abdi dalem enten Keraton Surakarta Hadiningrat. Niku wiwit banjir tanggal pinten? 66. 66. 66 gitu. Nggih. Sepriki. Dadosipun dalem pun dangu sanget anggenipun. Watawis 50 gangsalan taun. Nggih, 50 gangsal. Nggih. 50 gangsal. Nyuwita enten Keraton Surakarta Hadiningrat niku sampun dangu. Nah, dados dalem menika paring dalem ingkang sepindah paring dalem nggih menika Mas Lurah paring dalem pangkatipun. Paring dalem itu pangkat nggih. Pangkat. Pertama niku Mas Lurah. Pertama nggih Mas Lurah. Pertama toben riyin. Toben niku napa Toben Mas? dicoba. Dicoba. Oh, nggih. Dicoba gaweane apik ngoten nggih magang. Oh, magang nggih. Nggih. Bahan niku terus lurah paring dalem. Nggih. Pak Lurah let kalih tahun diganjar Mas Ngabei. Nah, let kalih tahun malih penewu. Ya, lajeng wedal punika Bupati Anom. Bupati Anom niku Raden Tumenggung Pujo Prastyo Dipuro. Dadi ingkang kula nganggen abdi ngen dalem. Nglampahi wonten Kraton Surakarta Diningrat niku pengulu status kula. Kemudinan. Mudin. Ini mudin. Nggih. Pengulu dalem. Kalebet juru donga nggih. Nggih ta, juru donga. Nggih. Ah, menika dalem menika pengulu statusipun. Namine Juru Suranata Kraton Surakarta Hadiningrat. Niku tingkatan-tingkatan niku nggih, Pak Suroto, nggih. Kalau ajeng ngertos lebih dalam lagi, pangkat-pangkat niku panjenengan selamanya magang niku, Pak Suroto. Niku diawali kali istilahnya seleksi ngeten nih, Mas, nggih, Pak, nggih. Nggih, menika ngeten. Nggih. Menawi dalem menika anggenipun nyuwita. Carane nyambut damel niku lancar, kerep mlebet dan dadi ganjar pangkat. Ngaten, mboten ate lowong, mboten bolos, ngaten lho. Oh, penilaiannya saking mriku. Niku, nggih. Nggih. Ah, mengke upaminipun nyuwun nggih mboten diparengaken. Nah, dalem menika namung palilahe Gusti sinuwun. Nah, Pak Pujo kae dinapangat Bupati Anom Raden Temenggung Pujo Prasetyo Dipuro. Ngaten. Nuwun inggih sendika dalem. Oh. Nah, Sak lajengipun, Pak Suroto. Nggih. Panjenengan ketika masuk niku informasinya saking pundi waktu niku sampean ngoten kok nggih. ini? Niku dalem mlebet kala ngajeng lho. Nggih. Ya rada mriki Dateng sithik, mlebu Mas. kraton Mas menika. rada mriki, Mas. Mlebu kraton menika mawi syarat ingkang sepindah. Mas Kentut. Mawi serat boten kesangkut G30S ingkang sepindah. Nggih. Ya, selajengipun dalem menika enten dusun nggih sampun dados wakil mudin. Nah, dados dalem ing mlebeti menika nggih mboten klentu. Enten yen bagian ulama. Ngoten. Nah, ngoten niku. Terus niki Mas, Pak Suroto. Nggih. Panjenengan kan sampun mengabdi dalem itu kurang lebih sekitar 50-an tahun ya, Mas. Nggih, langkung. 50-an tahun ya, Pak. Nggih, enten. Niku prosesnya niku tadi, apa, pangkat-pangkat niku yang memberikan pangkat niku sinten, Mas? Mulai sinuwun. Pak Suroto. Amengke Oh, sinuwun. iki tak pasno Nggih. sandhap sampan dalem Kang Sinuwun Kanjeng Sunan Pakubuwono ping 12. Nah, amengke tak pasno panjenengan dalem. Panjenenganipun sinuwun. Tapak Asma itu niku tanda tangan SK niku to, Nggih, Pak Suroto? nggih. Oh, untuk niku berarti enten SK. Niku Enten. kagem semua abdi dalem niku. Nggih. Menika dalem menika jaman rumiyin. Niku tesih anu tulisanipun Jawi. SK niku Nggih, tulisan Jawa. Jawi, nggih. Nggih. Lah menika enten gak enten nek jeneng kalih. Enten. Masih. Oke, sampai niki sing nggih, Mas. Nggih. Saya mau bertanya kepada Pak Kentut sebagai pengabdi budaya Jawa. Nggih. Nggih. Memang dalam Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat itu, Pak Kentut, itu memang apakah abdi dalem itu memang sudah apa, sudah ada sejak sejak Pakubuwono ya, Pakubuwono pertama itu, Pak Kentut? Sudah. Sudah ada. Cuma gini loh. Kalau sekarang setelah zaman kemerdekaan diganti pada masa pemerintahan Pakubuwono 11 dan Pakubuwono 12. Pakubuwono 11 itu kan menjelang kemerdekaan. Lalu Pakubuwono 12 ini kemerdekaan. Kemerdekaan, nah itu Pakubuwono 12 ini kan sudah republik. Nah, itu ceritanya loh, ini ceritanya. Jadi pengakuan kedaulatan di Republik Indonesia ini dulu. Pengakuan kedaulatan loh. Itu seandainya Kanjeng Sultan Hamengkubuwono yang 11. Hamengkubuwono yang 9. Itu. Jadi bapaknya Pakubuwono sekarang, Hamengkubuwono sekarang yang ada di Jogja, dan Sultan 12, Sunan 12, Sunan Pakubuwono 12 yang ada di Solo itu seandainya tidak saya yang ada di belakang RI itu tidak mungkin. Ada pengakuan kedaulatan dari Belanda tidak mungkin. Gitu. Maka dalam perjanjian itu loh, Pak Joko, dalam perjanjian Setelah Oh, jangan konferensi, Salatiga. Enggak, setelah konferensi meja bundar ini kemerdekaan yang kita kemerdekaan itu ke konferensi meja itu apa ya, di atas kapal Renville, perjanjian Rum Royen. Rum Royen. Ya, dari itu yang menyerahkan, yang menerima pengakuan kedaulatan RI itu Ratu Belanda itu enggak siapa-siapa, dia menunjuk harus Sultan Hamengkubuwono ke-9. Apa-apa, mungkin dulu ada kontrak politik. Kontrak politik. Jadi itu kan keturunan dari Majapahit dan sebagainya terus. Itu yang saya ceritakan dulu karena gini, Mas. Pengakuan kedaulatan ini tidak mudah. Ya. Jadi pengakuan kedaulatan RI, Republik Indonesia. Ini Belanda ini tidak mudah. Harus ada kok. Begitu kok terus muncul RI kok enak sekali ke apa? Syarat negara itu kan harus ada wilayah, ada rakyat, gitu toh. Ada undang-undang dasar, semua sudah ada. Tetapi ini dari mana? Wong di Nusantara ini kan kerajaan. Gitu loh. Nah, jadi begini, Mas, kalau di sini tuh disebut Nusantara, Nusantara RI itu ya. Atau pokoknya di sini kalau disebut Nusantara tidak bisa. Kalau Nusantara bisa, itu Malaysia itu menjadi milik kita. Nah, maka disebut Indonesia itu dari kata endos dan nomos. Artinya gugusan pulau-pulau di sebelah sungai, sebelah timur Sungai Sindus. Dari nama dikatakan Indonesia itu jarang yang tahu itu. Oke, Mas Kentu, Nah, sampai nah di sekarang situ. saya jelaskan ini tadi setelah Pakubuwono 12 kemerdekaan. Yang terkait dengan abdi dalem itu, Mas. Ya, itu tadi di situ muncul dua, yaitu abdi dalem yang garap, artinya yang asli seperti Pak Suroto ini garap. Abdi dalem garap, Mas. Abdi dalem garap. Nah, ini nanti lama ada magang dulu dan sebagainya. Dan lajeng abdi dalem anon-anon. Abdi dalem anon-anon ini mengajukan kepada kepemerintahan keraton itu nanti ya mudah sekali. Pokoknya syarat-syarat ada terus diberi gelar. Begitu. Dan tidak setiap hari masuk, cuma pada Pada acara-acara. saat magang niku. Mboten, nek magang niki langsung. Langsung. Oh, nggih. Jadi garap dan anon-anon. Seperti Pak Suroto ini garap. Garap. Ini lama sekali. Lama. Kenaikan pangkatannya saja sudah lama, tapi kalau anon-anon bisa. Ini seperti apa ya? Ya pokoknya begitulah. Jadi anon-anon kewajibannya hanya cuma nanti kalau keraton itu ada acara-acara tertentu dipanggil, cuma begitu. Cuma itu. Jadi dia Selain garap tadi dengan anon-anon itu istilah abdi dalem ada lagi, Pak? Ada sentono dalem. Sentono dalem. Iya, ada. Jadi sentono itu keluarga atau waris. Waris dari kerajaan ini. Darah biru, betul, darah biru. Masih dekat dengan keluarga ya, Pak Suroto? Tesih. Ya, Tesih. itu jenenge sentono Niku dalem. namine sentono. Jadi sentono dalem dan abdi Putu, dalem. putu atau buyut itu sentono. Oh, sentono dalem. Nggih. Pokoknya Terus selain sentono dalem, Pak Kentu? Sudah tidak ada. Tidak ada. Oke, berarti pun cukup Jadi ya. ada dua abdi dalem, sentono dalem, Nggih. dan kawula dalem. Kalau dalem itu rakyat. Ngoten lho. Sentono dalem itu keluarga. Dalam, dalam itu kan dalam keluarganya raja. Anak keturunan raja dari darah biru itu disebut sentono dalem. Kemudian abdi dalem itu pegawai negeri loh, seperti sekarang itu. ASN. Pegawai negeri khusus untuk keraton. Itu loh. Jadi seperti ini, Pak Suroto. Kemudian diberi gelar Raden dan sebagainya. Iya, oke. Pun cekap ya. Iya, sama. Kembali datang panjenengan, Pak Suroto. Lho, lho. Nggih. Panjenengan pangkat niku tadi napa, Pak Suroto? Anu pertama niku napa istilahnya? Pertama niku Sing Pak khusus panjenengan. Magang riyen. Magang terus Magang terus tingkatan ini. Coban. Cobaan terus Coba baru niku terus lurah. Lurah. Baru lurah. Oh, BI. B. Nggih. Raden Ngabei. Nggih, baru penewu Menewu. Kabupaten Anom Raden Tumenggung Pujo Prasetyo. Jadi saya nambah coban itu sebenarnya Suwito. Ya, Nyuwito. Oh, Nyuwito. Nyuwito istilahnya. Siapa itu? Nggih. Dicoba gitu loh. Nggih. Nggih, Pak Suroto niki. Wonten kraton abdi dalem niku tugas-tugasnya napa mawon? Ah, nggih. Khususnya panjenengan sik, Pak. Oh nggih. Nggih. Nek dalem menika menawi napa niku sowan gitu. Niku dalem niku bagian dalem nyambut damel menawi wonten tuguran sedan kematian. Sedan niku kematian. Nggih. Niku Ah, harus niku- datang niku. Nggih, kudu niku. Niku nggih. Nah niku meneh pamane sandhap sama dalem Kang Sinuwun, Kanjeng Sultan Pakuwono kaping 12 utawi Keras. Ndara Denayu, ah menawa seda lah menika dalem kadhawuhan tugur wonten Pujasana. Kamar mati Pujasana. Ten kamare niku Nggih, enten jenazah Pujasana, nggih, Pujasana. raja niku. Nggih, mlebet kraton. Nah, mengke nek sampun dalem diboyong di sini pun no, diboyong dateng Sasana Mulya. Nggih. Boyong Anu napa disime niku? Nggih, boyong Sasana Mulya itu en ngarepe kraton. Nggih. Pagelaran. Anu mboten Sasana Mulya. Oh, Sasana Mulya. Nggih. Antara kraton dalam dengan Nggih. pagelaran di tengahnya niku. Oh nggih, Sasana Mulya. Wonten Sasana Mulya. Nggih ndak kelentu. Nggih. Lah baru wonten dalem dalu nggih tuguran nek dereng di Kubur. nggih dadi lampah Semacam tahlilan ngoten, Pak. Nggih tahlil anten niki dalem niku niki dhisin nggih. Nggih. Niki dhisin dalem mriki. Niki dhisinipun dalem mriki sak rencang. Tahlil Oh, utawa no, yasinan. tempat itu pun ditentukan niku. Oh, iya. Tempat Nggih. anak-anak raja, kemudian Oh, para di mangke. dalam itu anu. Nggih, mangke anak-anak ratu nggih to. Nggih. Anak raja niku enten kilene, kilen dhisin. Dalem etan dhisin ngoten lho. Mujur ngeten dalem mriki sak kanca. Nggih. Niku tahlil kaya yasinan. Ngoten niku. Nggih. Nah, mangke nek sampun nggih to. Nggih. Sampun tahlil rampung enjing-enjing beda teng Imogiri. Oh, ten Imogiri Nggih. niku kuburanipun para raja kraton Nggih. Kasunanan Surakarta Hadiningrat itu di Imogiri. Imogiri. Lah mangke dugi Imogiri dalem nggih nderekne. Ah mangke niki montor jenazah nggih to. Nggih. Sinuwun kan putra anu garwa dalem. Nggih. Lah terus dalem sak rencang juru Suranata enten wingkinge dhisin. Urututan niku Enten napa wingkinge iringan dhisin niku jenazah nggih, niku. wingking dhisin jenazah. Nggih. Dalem pun nate enten mlebet jenazah. Oh, Anu dadi nenggo. nenggo. Nggih pun nate. Wong dalem pun bongkar wangsul. Nah dugi kok nggih, mangke dugi Imogiri mangke maca selawat. Sadurunge jisin itu di napa masukkan ke liang lahat niku. Nggih, maca selawat itu beto minggil, gitu. Minggah undak-undakan, undak-undakan niku La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wonten terus dugi nggih. Sampai nginggil. Nggih, nah, mengke dugi bangsane pun ngajeng Ten lokasi lokasi kuburan niku. kuburan niku mengke disalatne. Ditimbang terima. Kengkir ki pasrah ke kraton gitu. Oh, nggih. Kare juru kunci. Nggih, kengkir ki pasrah Nggih. kalih juru kunci mriku Nggih. gitu. Lah sampun pasrah pun ditampi atau ditahlilke melih enten bangsa di sini. Bangsal itu napa semacam masjid? Pak? Mriku mboten enten bangsal enten. Oh, bangsal itu untuk apa, Nggih, tempat tempat. persemayaman Nggih. jasad. Tamu-tamu nggih ngaten niku. Lah mengke niku pun timbang terima to nggih. Nggih. Lah niku terus mengke dalem pun selesai nyambut damel. Tugasnya ten mriku. Pun rampung nggih. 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 Nah, mengke napa nderekne mlebet napa mboten. Nggih angsal ngoten. Angsal ngono. Ati dalem. Lah bar ngoten terus dalem nggih nderek mlebet teng kuburan. Nggih. Terus dikubur, ditutup dengan tanah. Nggih. Niku enten upacara khusus Oh, nggih, enten. napa no jenenge? Enten Tabur mangke bunga niku. Mangke enten niku ajeng dikubur nika disadat kuwi. Upanipun nggih diweling. Ngoten lho. Di sini diweling kalih juru kunci ning mriku. Wong iki bagian mriku punan. Oh. Mungkin nek ditekani malaikat niki ampun. Wedi nggih, malaikat. Malaikat niki ampun wedi. Malaikat niki ampun wedi ngoten nggih. Enten ing halus, enten ing kasar, enten ing halus melih ngoten. Nggih, Den, ngoten. Juru kunci mriku. Lapor rampung niku nembe diadani. Nah, diadani, bar diadani sampun rampung nembe jemput. Niku sampai terakhir terus tabur bunga kerabat keraton kabeh niku. Nggih, Mulai nggih. istri permaisuri, anak-anak, cucu-cucu. Nggih, sedaya. Putra-putra nggih. Suwun. Oke, Pak Suroto, kembali kepada yang pertama tadi. Biasanya nek raja mangkat niku pinten dinten sebelum dikubur niku, Pak? Sebelum di Wonten upami sing dalem kula lampahi iki to. Nggih, Enten griya tok men kalih dinten. kalih dinten. Enten sasana mulya niku kalih dinten. Kalih dinten. Nggih. Soale wong gedhe Nggih. niku saestu. Nggih. Ah, Oke, sampai mriki sing Mas nggih. Pak Kentut, Nggih. ini menurut panjenengan sebagai seorang pengamat budaya Jawa ya, Nggih. Adat istiadat kematian tadi ya, terutama ketika raja wafat, itu memang sudah dilakukan sejak zaman Majapahit, Pak? Sama, tapi ya lain. Zaman lain kan Majapahit kan Hindu dibakar. Itu ada sendiri, tapi saya kurang ngerti. Kalau Islam itu sama. Mulai Demak sama, tapi kan yang membuat apa itu Imogiri itu kan Sultan Agung. Ya. Oh, komplek pemakam raja Iya, Kasunanan ya? Ya Kasunan, ya Kasultanan Itu sama. Jogja dan Solo sama. Sami. Oh, Jogja di Iya sama. Sami. Kalau Itu di kan kota gede itu, Pak? Kota gede itu cuma makamnya Beda. Panembahan Senopati. Oh, malah sebelumnya raja-raja Ya, sekarang, yang berikutnya. Jadi Sultan Agung kalau tidak salah di Imogiri itu paling ujung. Gitu loh. Terus kemudian gini loh Mas, ada kalau tidak salah ada perempatan gini. Sing ngetan sih Pak Suroto. Nggih, nggih. Sing ngetane Solo. Nggih. Nggih to? Nggih sing ngetane Solo iki lene Jogja. Ya ngoten ya. Ada perempatan minggah ngaten Nggih. ke ada di tangga itu masuk minggah ke atas itu nanti ada perempatan gitu. Yang ke utara itu yang ke barat itu Jogja, Nah, nggih. yang ke timur itu Solo gitu loh. Nah, kemudian Mangkunegaran kan ada sendiri di Oh iya, Girilayu kalau itu. Mangkunegaran itu di Istana Mangateg, Nggih, Girilayu itu. Girilayu ya. Nggih, Oke, Mas Kentut. nggih. Menurut panjenengan itu memang ada beda adat budaya kematian khususnya untuk para raja di Jawa ya. Itu mulai dari Majapahit dan seterusnya itu dan sampai keturunan sampai di Surakarta Hadiningrat ini, Pak. Nggih. Nah, itu upacara-upacara itu memang sejak dari dulu tuh memang pakemnya seperti itu. Sama, kalau itu sama. Yang seperti Yang diceritakan Islam Pak mulai Suroto. nggih, mulai Demak sama. Itu malah ini Sinuhun ini. Ini juga di apa ya dikirapkan pakai kereta kencana Iya, ini. iya. Ini Sinuhun Pakubuwono berapa? 12. Kalih welas. Kalih welas ya? Nggih. Mungkin bisa kasih tunjuk, Pak. Nggih, kalih welas. Anu mambune. Nah, niki Sinuhun pinten Pak Suroto? 12. Kalih welas. Ini adalah Sinuhun Pakubuwono ya, Iya. ke-12 ya. Iya. Nanti ada yang ke-13 ya. Ya, ini Yang 13. digelari Sultan Merdeka kan ini. Oh, nggih. Artinya menjadi sultan itu saat kemerdekaan gitu loh. Oh, iya. Nah, digelari Sultan Merdeka. Oke, Pak Kentut, tadi kita sudah sampai situ, kembali kepada Pak Suroto. Nggih. Panjenengan selama napa mengabdi selama 50 tahun ini Pak. Niku proses kenaikan pangkat itu kenapa dinilai Pak? Pak Suroto, dinilai dari keraton atau otomatis memang sekian tahun naikkan pangkat menjadi itu tadi pangkatan-pangkat tadi. Niku ngeten, Pak. Menika dinilai keraton. Nah, mungkin sajake sinten ing patut upami adi daleme sampun dangu wajib dinggahne. Nek dereng kiyat nggih mboten wantun. Nggih. Ngoten. Niku berarti oleh SK Melih. Nggih ngoten. Setiap kenaikan pangkat itu ada SK-nya SK. niku. SK panjenengan dhisik RC huruf Jawa. Nggih Jawa. Mulai Nggih. Pakubuwono pinten Mas? Kalih welas niku sing Kalih welas niku. Nggih. Oh, berarti sudah cukup lama ya. Ya kan masa raja itu kan memang Iya. sampai meninggal biasanya. Nggih. Kembali kepada Pak Suroto nih Pak. Nggih. Selain pangkat napa panjenengan kan ane modin, napa istilahnya napa, penewu. Ah. Pangkate ya. Selain itu sing misalnya yang memelihara apa mengurus kuda, kebun, kurus yang lain-lain itu pangkatnya dhewe, Pak. Oh, niku jane sami. Pangkate niku sami. Hanya tugas pekerjaannya Nggih, piyambak-piyambak. Piyambak-piyambak. Bidangnya lain-lain. Piyambak. Bidang. Bidang, Oh, nggih. Bidangnya lain-lain. Nggih. Oh, ngoten. Jadi dalem menika penghulu, nggih khusus penghulu. Nah, ngoten. Ngoten, namung jurusane dalem menika namung nek nyambut damel tugase namung nek enten manten, nggih. Nek enten kematian, nggih to. Enten pados tumbal. Nah, teng pundi kemawon. Lah niku enten napa niku tahlil. Nah, niku damelan penghulu dalem niku. Kembali anu tentang wafatnya seorang raja, panjenengan kan sudah 50 tahun. Ya. Nuwun sewu, apakah saya bisa tanya? Ketika seorang raja mangkat, wafat dan meninggal niku nopo tata upacaranya itu, nuwun sewu nggih, Pak Suroto? Nopo di apa dikasih kain kafan, nopo pakai pakaian kebesaran raja, Pak? Niku ngenten nggih. Niku didandosi to. Nggih, dandosi? Niku didandosi pakaian raja. Enten kotak, enten kotak niku raja. Nggih. Enten raja menawi upacara, gitu upacara jeng bidal. Niku mawi anu sinuwun P12 niku tentara. Tentara niku. Oh, ngoten. Kolonel nggih, tentara. Lah niku upacara tentara, upacara Upacara militer. Militer nggih. Upacara Tapi keraton. Busanane niku busana Raja, keraton. Raja, raja. Oh. Tidak dibungkus mori. Oh, ngoten. Dinas raja. Pakaian dinas raja. Iya, Ini dinas lengkap raja. kabeh sak Lengkap, anu kabeh. lengkap. Ya. Terus niku napa terbelone peti matine itu nggih khusus nggih, Pak Suroto. Menurut pengalaman panjenengan itu yang apa maksudnya peti matinya itu juga khusus untuk raja. Petinya itu ada yang tukang ya. Oh, pesen. Tukang sing dibentuk ngoten lho. Niku damel ning sae niku kok larang niku. Berarti mboten tumbas. Oh, mboten. Enten ing tukange damel sing klintene anune menten iki, pakune. Pakune gede. Paku nggih Nggih. Terbelon niku. Peti mati. Nggih. Nah, berarti kan nek panjenengan Paku cerita sepuluh. ngoten, Pak Suroto. Tadi kan misalnya raja mangkat. Nggih. Terus begitu nih abdi dalem tuh sudah dibagi-bagi tugas, pesen itu, pesen itu. Itu kan dalam jangka 2 3 hari harus segera dikubur nggih, Pak, nggih. Iya. Berarti pun enten anu pesanan khusus, apakah yang membuat niku peti mati ini orang-orang khusus nggih, Pak Suroto? Niku sing ingkang dandosi gitu, Ing dandosi nggih, yang enten. dandani tadi, Enten. make up niku. Nggih, enten ki Mbak. Oh. Nggih, di dalem ning enten ki Mbak, ning dandosi. Nggih. Nek dalem nika namung niku tahlil, damelan dalem. Tumpale nek bidal ku enten ajeng. Nggih, iku maca la ilaha illallah. Terus anu menika, Pak Suroto, kula ajeng tanglet masalah kubur rampe ketika seorang raja mangkat niku napa-napa, Pak Suroto, saged ya? Niku midodari niku kondangan, nggih ya. Oh. Nggih, dalem sing ngubur sing ngujubne nggih pengageng dalem, enten pengageng sesepuh. Oh, Enten nggih. nggih sak nginggil kula. Niku ketika mulai dari detiknya raja mangkat niku pun enten ubur rampe niku. So sampun pun. Niku ajeng mangkat raja nggih ta teng Imogiri. Nggih. Niku dalu midodarene wilujeng anggrek. Ah, ngoten. Wilujengan komplit. Nggih. Untuk pun kebiasane nek sampeyan. To mengke dalem sak rencang tahlil ngangge samir petak ngerti mengke dicaosi niku mungkin ajeng beda teng Imogiri. Nggih. Terus seragam napa? Seragam abdi dalem tuh nggih kayak panjenengan sakniki Nggih, ini, nggih, Pak. nggih. Semua harus pakai niku seragam Nggih, niku nggih, ketika terjadi kedukaan di kerajaan itu. Nggih, ngangge ngoten. Oke, Pak Kentut, saya kembali kepada Pak Kentut sebagai pengamat budaya Jawa. Dan adat kematian seperti seorang raja itu memang sejak zaman Majapahit sudah seperti itu, Pak Kentut. Sama. Tapi ya itu tadi, kalau Majapahit itu Hindu juga dibakar. Islam sejak zaman Demak ya seperti Pak Suroto ini. Itu misalnya apa namanya? Antara Kasunanan Surakarta, Hadiningrat, kemudian Kasultanan Yogyakarta. Kasultanan Yogyakarta, kalih Mangkunegaran itu. Menurut panjenengan sepengetahuan itu sama, Pak Ketut? Upacaranya Oh, pasti sama, ya? Sama. Upacaranya pasti sama. Sama. Kemudian pakaiannya juga. Sama. Oh. Hanya itu tadi saya kasih contoh. Kalau Mataram ya seperti Pak Joko. Oh, pakaiannya seperti ini, pakai belangkon itu. Tapi ini nanti kan belangkon Kalau Surakarta. sudah dia putih, putih semua pakai putih. Putih. Artinya bajunya ini, jasnya ini, jasnya ini putih. Itu yang pakai putih itu dari siapa itu, Pak Kentut? Ya dari kerajaan. Seperti ini loh. Upacara-upacara kan seperti yang putih. Ya, sama nak angkat teman, Pak Kentut. Sama angkat teman. Iya, lah kasih ketok. Ya. Kok mboten ketok. Nah, ini Pak Kentut sebagai pengamat budaya, sebelum saya tanya lebih lanjut pada Pak Suroto, ini adalah kalender dari keraton ya, Pak Kentut, ya? Iya. Nah, ini Nah, putih. Oh, iya. Nah, bajunya pasti putih. Putih. Amang ketok niki. Iya. Oke, Pak Kentut. Kembali kepada panjenengan, Pak Suroto, nggih. Nggih. Di dalam upacara seorang raja mangkat itu, doa-doanya ketika panjenengan pun abdi dalem niku doa-doanya Islam, Pak? Islam. Ya Islam. Islam. Ning enten mlebet, enten sasana dhisik dereng mangkat. Sareng kalih kondhatang niku. Niku namun niku. Nek cara mriki ya enten Jawi nggih to, ajaran Jawi niku enten mlebet. Nanti enten niku kantun upacara king sambutan king pemerintah nggih to. Oh, nggih, enten saking pemerintah Enten, barang. enten, Pak, nggih. enten. Dan Pak Wali Kota ngoten nek dugi.